Ludira kawang wang gekono bang sumirat ing Rama Prabu kula kenging walatipun Sastra Jendraya ning ngerat pangruwating diyu. Oh, sekawit kula menika wujud manungsa limrah. Satemah kula salah kedaden dados raseksa. Aduh, wa penemban kula nyuwun ruwat. Kula nyuwun pengayuman. Rama Prabu kula nyuwun pengayuman Rama Prabu. Tete kalono kalayatan takut maringkut ringkut ngisi siung mijil Prabowo kang mawa wisa Ong Tete Kululudra Mas Patik Raja Dewaku ladalah togok lan kuwi bilung wonten napa Gus nimbali ngabdi kula pun bilung enten napa Gus Ndara Jambu Mangli kowe krungu pawarta apa ragop jarene ana pendhita sing ampuh pendhita sing pengpengan wis bangkit medharke Sastra Jendraya ning ngerat pangruwating yaksa mongko benere sadurunge medharake Sastra Jendra kudu luwih dhisik kudu wani tanding yudha kudu wani tanding karo Ditya Jambu Mangli nanging dheweke pendhita kang jering gedhe wedi mati metu lawang nguri ora wani medheng ora wani aduta sing balung wuleding kulit yen ngono aku ora trima Gok aku ora trima sapa wae kena boyong Sukesi adiku ning syarate kudu iso mapaki gedene iso nyempal bau kanan garinge Jambu Mangli. Kula aturi sabar yen kula aturi sabar. Sareh nggih Gus, kula aturi sareh. Kula niku nggih ora maido wong niku nek dikiwake niku nggih mreketek atine. Pingget rasane kula ora maido. Mboten namung panjenengan napa malih sampeyan niku senopati anung-anung ngandeleng kewuh. Sedenge peniti mawon nek disepelekke niku ya cok ngamuk cok jengkel. Mongko nek jengkele napa jengkele peniti niku iso nyilakani wong sepanggung. Kok nyilakani piye? Kudune ngedumke seragame malah diumpetke. Kudune rokoke didum, rokoke ora didum malah wadahi tase dhewe. Kuwi lho Gop. Kudune wiyaga sepanggung ya do mangan ya do ngombe. Mergo mutong atine pingget rasane. Segane karo gelase ditumpuk dadi siji ora diwenehke kiwa tengene. Lah mila ampun nyepelek kula ora maido karo panjenengan ning perkara niki napa? Kok ora sambung ngrembug temen kowe lho?
ana pendhita bangkit medharke sastra Jendrayuningrat mongko durung tanding karo Jambu Mangli. Lah sakniki kula tak pengen ngerti nggih ning upama kok kegepok raosipun nggih kula nyuwun pangapunten wong merga niku kula niku mung wong takon. Piye kowe arep takon apa? Dasare napa sampean niku kalih Dewi Sukesi niku ra isih nak dulur adi nak sanak merga Sukesi niku putrane Prabu Sumali Raja. Wis ngerti. Prabu Sumali Raja niku kadang taruna ramane panjenengan. Ndara Jambu Mangli niku yoganipun Prabu Mangliawan. Prabu Mangliawan kagungan putra, kagungan rayi inggih menika Prabu Sumali. Etung-etung yen Sukesi karo sampeyan niku adi nak dulur. Iya. Lah kok niki digawe sayembara perang perkarane napa? Kula tak pengen ngerti sekedap mawon. Kowe tak wene ngerti ning kowe aja kandha-kandha. Mboten, mboten nggih ming togok mawon sing ngrungokke. Sejatine aku duweni milik, aku duweni pamrih. Nun, aku duweni milik, aku duweni pamrih. Gadah pamrih? Iya. Pamrihe napa? Apa sebabnya aku kok gawe sayembara perang? Pangiraku ora ana menungsa sing bisa mapaki kasegane Jambu Mangli. Lah yen mboten wonten sing ngawonke karo panjenengan lajeng Sukesi pamrih mengko arep tak pek bojo dhewe. Lah tobat nek ngeten niku. Wis kojur. Wong apik kok duwe pamrih. Nek sing becik niku wong apik niku kudune nggih tulus lahir kalih batine, ora kok le apik niku mergo duwe pamrih, mangkat gasik mergo duwe pamrih kepengin weruh sinden niku pun mboten apik ngeten. Bedane napa mangkat gasik mung arep motone sinden mawon. Barang sing digolek ora metu terus sangga uwang karo ngantuk. Lah niku napa? Niku jenenge wong ora mutu. Nek pacare mangkat nganti biar, nek pacar ora mangkat bali mbukan tinggal bali. Ya niku napa wong kaya niku ora tanggung jawab. Kaya aja ngucap ora ngrasake aku wong sing jeneng wong gandrung kuwi kaya ngapa. Kula niku mpun nate nom, umure malah luwih akeh kula timbang sampeyan. Aku kuwi banget nggone kedanen karo Sukesi. Lah niki tak takon, sampean kedanan kalih Sukesi. Lah Sukesi kedanan napa mboten? Sukesi ora. Lah nek ora ya ora klakon. Sampean niku ya ora mikir. Sing jeneng wong seneng niku kaya wong keplok kudu tangan loro muni kabeh. Sampean kepati-pati seneng, esuk sore awan bengi digoleki. Teng pundi mawon teng Indrasari doyak, teng Kabaran doyak, teng Lajer doyak. Nek mriko dodene senenge ora apa-apa, wong mriko ora seneng, sing seneng kok sampeyan tok. Kok saben wingi kok digoleki mawon. Lah kok goleki liyane mawon cobi. Mboten usah goleki Sukesi, goleki sing enten mawon. Pun Ambar napa Fitri, napa Ayu ngeten pun genah. Niku cetha lemune tur nek upama nggo gawe film niku nggo ganjel cetha kasure empuk. Wah ora. Napa Sarah mawon napa dos pundi? Nek Sarah, nek sampean ndar atur kula ampun. Mangke ndak ana penggemar niku banting-bantingan karo tukang corong. Oh niku nggone tukang corong nggih mun tukang corong mawon. Lah sakniki golek sing legan, wong liyane nggih akeh. Nah nika. Pun pokoke nek ndar atur kula aja seneng karo penyanyi. Niku agek Sarah dereng Ambar niku. Sing waras ya seneng, sing gemblung ya kedanan iki. Sing nom ya kepencet, sing tuwa kawak umur 72 niku nggih ngiler niku. Ana wong nyawer sijine munamuni niku. Enten wong foto-foto sing nggo nyawer ya omong, nek ming foto gampang wong ya ora tau ngenehi dhuwit. Lah niki lho. Napa mboten judeg kula karo Togo ngurusi kok wong do gemblung kabeh kaya niki cobi. Wis keterangane ngene lho kowe aja. Kowe aja maido karo aku mergo aku agek kayungun, aku kedanen karo Sukesi. Karep sampean dos pundi? Kowe wis tak putahi rasane atiku mergo aku banget nggone tresna karo Sukesi. Aja nganti ana pendhita utawa ratu sing milik sekaring kedaton. Mula aku bakal manjing ana Datulaya, tak
tak syarete pendhita saka ngendi murang tata ora duweni unggah-ungguh sing kudune tanding ngadepi kasedyane Jambu Mangkli kok kowe metu lawang mburi pendhita jela urip nyidang bandosa lakon tak larak kaya wong larak blarak sawurungu Dodomun tak lergi netap cocok bang mawengo wangis netra kocak ngundarandir kumriwis pucuk ing rawis ladala bojleng perjaka gelap iblis laknat lakune padha cilik-cilikan pendhita murang tata kumawani kowe lanyu-lanyu manjing ing pungkuran manjing ana keputren negara Ngalengkadiraja ndak sawang iki kok ana buta segunung anakan gedene yo murang tata aku tok larak nganti kaya wong larak blarak luputku apa dosaku apa kowe pendhita kang ora weruh ing tata ditepungke aku senopati anung-anung andeling kewu aku agul-agul temah dadi ugal-ugalan ing negara Ngalengkadiraja satriya Argulubang jenengku Raden Jambu Mangkli kowe iya sing dadi senopatine wong sak negara Ngalengka sapa kowe penemban kok klemak-klemek ucapmu medak kapuk ora pendeng mburi saka pertapan Amulayasa aku Begawan Wisrawa kowe Wisrawa dasar nyata kowe kumawani bengat sastra Jendrayuningrat Bangruwating Yaksa nanging kowe durung wani ngadepi karo Jambu Mangkli yen ngono kowe jere getih wedi mati kowe mangar-mangar dadi jugar merga wedi yen gagar kowe miris dadi maras merga kowe wedi weruh muncrating marus ora wataki Begawan Wisrawa
jiring getih tanding mungsuh karo raseksa. Kowe aja ngenthengke marang patimu. Luwih becik, ayo diwiwiti manjing ana ing blabar kawat janget jenenjang. Kowe bisa nyempal bau kanan garinge jambu mangli tak rilake sukesi dadi mantumu. Mumpung durung kebacut ulungno tanganmu tengen mancing dadi sumitraku. Ora sudi. Kowe dadi sumitraku ora butuh. Ayo patenono aku. Yen pancen wani kowe kudu ngadepi Senopati Ngalengkadiraja. Jedak tubruk aduh barang pedhomo tumpangke pundak gigit sing pengapit iki mergane patimu penemban. Adalah Wala Bos Awas hey Bos hey Wala Ayo